Kula mbiyen arep rabi untuk wong Blitar dipeseni Lukman arep rabi nggih Yai. Aku pesen sitok ekonomine ditata. Kowe kula ekonomi rapuh, agamamu rapuh, perjuanganmu rapuh, ibadahmu rapuh. Wis ora usah petentang-petenteng diluk-diluk dalil, ora usah nata ekonomi. Wis tenan, kula ekonomimu barokah, ekonomimu cukup, kowe berjuangmu ya tenang. Lho tenan Pak, akhirnya aku rabi ki ya Allah, bakul Brambang. Nggih, kula pertama langsung nata ekonomi dawuh guru kok. Bakul Brambang gak berhasil, bakul pakaian ning entak-entakane pasar Wlingi. Wah, wis mulai bakul klambi, bakul BH. Wah, senono. Rumangsaku yo gak berhasil, pindah neh bakul katul, gak berhasil, pindah neh bakul ndok, makelaran beda motor. Waduh, akhirnya terakhir bakul jagung. Alhamdulillah mulai menemukan titik terang, lancar bakul jagung Pak, 10 tahun Masya Allah. Kalau waktu niku kon ngimami tahlil moh, kon khutbah moh, dawi guru nota ekonomi, ora sampai tentang tenan. Akhirnya 10 tahun bakul jagung konangan, lek iso ngaji. Ini acara manten kiane ra teko, wong-wong ngerti lek kula alumni pesantren, lah mereka punya zon, punya persangkaan lek alumni pesantren mesti iso ngaji. Mergo ning pondok enek pelajaran khitobah, enek pelajaran pidato. Akhirnya kula dipeksa, kula terus akhirnya mesakne kula ngaji. Ya konangan, alah ndelok bakul jagung kok iso pidato. Akhirnya diundang tonggo sebelah, diundang desa sebelah, kecamatan sebelah, kabupaten sebelah, sampai provinsi sebelah. Kula nembe wangsul kil Purwodadi Jawa Tengah. Nembe king iya. Nembe wangsul king Batam, nembe wangsul king Lampung. Akhirnya kula kondang dadi tukang ngaji, kula putusne bakul jagung tak lereni. Lah nyapa? Mergo tak hitung-hitung kok penak ngaji. Bakul jagung dadak kepotong kuli karo transport, ngaji ki batine utuh. Tapi kula nyambut gawe ngene lho, mulo dadi wong iki tenan. Dawuh Lukman Hakim nata ekonomi, Pak. Hei, sing terkem nyambut gawe. Wong lanang kok mek ngumpulne layangan. Wonge teko. Klambine batik ta? Sing klambi batik mbaten cangkemmu ngono. Nggih ngumpuli layangan, layangane dipanjer mancing. Lho penting nata ekonomi niku lho wong-wong ora gelem nampa Islam jane perkarane mergo ekonomi kok wong kafir niku. Nomor loro wong ki lek kecoba ekonomi wa dhafu fi aklihi, akale dadi bodoh. Nah arep mantu kok ora ndek dhuwit yo bojomu takonono, "Yah piye iki lek mantu?" Sido digedhekne apa ora lembuh, aku ora iso mikir, ora ana sing diudhokne kok lho lak tenan to. Wong lanang ki lek wis ndak ene duwit ndak itomi. Arep mantu kok ndak duwit. Iya apa ora yu? Akale dadi dedel. Oke to wong lanang dedel-dedel mergo ndak patek duwe. Akeh. Nomor 3 ngapunten sing kata wong nek kecoba ekonomi dawuh Lukman Hakim, ngapunten ning tengah masyarakat gak patek ngapunten diregani. Sing panggah teko ki banyune. Ngene iki ya wis ndruwedeg. Lha iki koplok lho. Iki koplok ngene kok tangane. Mendru ngene greweli tangane. Paling ya tembus konone kuwi ya kuwi. Alah, Kang. Ki terus karepmu piye? Ombene mbok deleh ra kok manggakne. Aku mbok kon ngombe apa mbok kon nunggoni, Kang? Lho lah iya bar dideleh terus ngalih iki karepe piye? Engko tamarku tak ane Kaji Yusuf kuwi wong ngene kono kuwi. Monggo iki dipun unjuk. Sapa petekmu ye kok manggakne? Lho wong iki tenan nek kecoba ekonomi tenan. Wis ora usah balik engko balik nuwen-nuweni malah engko. Mulai kadang moro omong ngono kayak kiai ini kenyih kan. Ora usah balik.
Lho wong iki lek coba ekonomi kok miskin ning tengah masyarakat gak patek diregani Pak ngapunten. Lho nyoto yu wong rewang iki lek bagian ngarep lak nyuk-nyuk. Sing bagian ora-ora ini. Sing bagian mburi korah-korah hadang. Lek sing ngarep bagian terima tamu, bagian prasmanan sing soge-soge. Sing soge ndak patek tandang, mek tumpal tampil mulih ngentit iwak. Wis sing soge-soge ngono iku wong iki. Nggih napa nggih? Mula wong Rewang sing paling gedhe ganjarane sing larat-larat iki lho, sing wis kangelan gek bar manten sabune padha. Mula sampeyan iki lek mantu sing sugih karo sing larat sabune bedakno yu. Mergo kangelan sing melarat Rewang ki. Lho delok kangelan sesuk wae ngeterne manten yo ora dijak kok. Amoh wong kiri-kiri iki pancen. Yo aku melu ngeterne manten ora usah. Lah nyapa yu kowe sesuk bagian ke jenang sungsum. Ada sing batin. Sing melarat-larat ora batin. Teng mriki yo ngono kuwi. Mula ayo nata ekonomi Bu nggih. Nggih penting, tenan penting. Lho nate kula critakne besok nang akhirat sing mlebu swarga nek wong papat balapan mlebu swarga to. Lho nggih. Siji wong sing mati syahid. Nomor loro haji mabrur. Nomor telu wong sugih. Nomor papat kiai. Balapan mlebu swarga. Teko lawange swarga sing dhisik dhewe iki haji mabrur. Oh, wong mati syahid. Ditakoni arep ning ndi teng swarga? Apa ngamalmu? Kula mati syahid negakne agamane Allah. Loh. Lho kowe kok berani mengorbankan sesuatu yang paling istimewa jenenge nyawa, kok korbane kangge belani Allah? Sapa sing doktrin awakmu? Sapa sing ngomongi awakmu? Sapa sing mulang awakmu? Kiai. Kula diomongi kalih kiai, wong ki lek ngluhurne agamane Allah dijoli swarga. Minggir sik ben kiaimu. Oh ya ora duku lan diduga kaya mlebu swarga dhisik. Wong sing ngomong kiai, ngene lho kene dinteni kiaimu sik. Akhire sing nomor loro, wah haji mabrur. Arep ning ndi? Teng swarga. Apa ngamalmu? Haji. Al hajj al mabrur laisa lahul jazaa ilal jannah. Haji niku lek mabrur malaikat ijoli swarga. Bih. Lah kowe kok kaji ki sing ngomongi sapa? Wong kaji ki ya larang. Ora mending kok nyewa sawah. Wong kaji ki enek furodak 750 juta, enek sing plus 350 juta. Lah awakmu sing reguler 20 juta, ora kok nyewa sawah kok nyewa tebu kok mungkin kaji. Sing ngomongi sapa? Kiai. Oh alah kowe gelem kaji ki mergo didoktrin kiai, diulang kiai. Nggih, ini mikir kene sik ngenteni kiaimu ora diduga santri kok dicek kiai. Nah akhirnya terus kiai teko arep ning ndi nang swarga. Apa ngamalmu? Kula iki kiai. Lho omahmu ndi? Omah kula Tugurejo. Oh alah awakmu to sing jenenge Kiai Bahri awakmu. Nggih ya Allah, wong kok sopan men kulite resik ganteng. Awakmu to nggih. Lho, apa kowe kiai nggih? Kowe ndek pondok nggih. Kowe sing bangun sanes. Lah sing bangun sapa? Bu Endang apa sapa kene masjid iki jenenge? Bu sapa jenengmu? Wah, Bu Endang. Walah, jadi masjidmu apik kuwi, awakmu enggak urun blat boten. Alah, jadi masjidmu sakmono kae kuwi sing bangun Bu Endang. Alah, lho iki kok kula mboten bangun blas. Wong winginane enten acara istighosah sing nyukani daharan kiai tutuk kula. Oh alah, jadi sing bangun pondokmu kaya ngono kuwi wong sugih sing loman nggih, langsung kiai minggir. Ana, enteni kono. Ngenteni sik Bu Endang. Akhire Bu Endang gliti. Aja teng pundi Bu Endang? Kiai iki apa malaikat apal nek karo wong loman. Lek karo sing cedhel-cedhel lalian malaikat. Kula mireng jenengan bangun masjid dengan Yai Bahri nggih. Oh alah niku sing bangun jenengan nggih. Oh alah. Dadi Yai Bahri iki iso duwe pondok sampai aja bangun. Beh.
Akhirnya Bu Endang mlebu dhisik, Yai Bakri didada keri bro. Lho wong sugih iki lek loman mlebu swarga dhisik ngalahne ki ya. Mula tenan Pak Bakri tenan. Awake dhewe kudu dadi loman ben mlebu swarga dhisik ngalahne. Sampai nek pengen mlebu swarga dhisik kula tenan. Iki engko aku sak ngono-ngono. Kowe kok mlebune dhisik awakmu ben aku bar awakmu bene wis. Aku lem ndak apa-apa. Aku nyangono ya. Sapa muni menju. Tenan. Wong sugih ki lek loman tibane mlebu swarga dhisik ngalahne wong mati syahid, ngalahne haji mabrur, ngalahne kiya. Loh, lek ngono sugih niku penting. Sing penting sugih digawe kebenaran untuk menegakkan agama Allah niku sae. Pun kula terus nih. Kanjeng Nabi niku susah ditinggal pamane, Pak. Mergo pamane ki backingi Kanjeng Nabi. Saking susahe napa niku saking susahe wong Quraisy ki gak wani ngendhek Kanjeng Nabi. Akhirnya wong Quraisy niku wong kafir Quraisy sowan tengene Abu Thalib. Pak Abu Thalib nyapa, sama ngomongi ponakan sampean kae to. Aja gampang elek-elek Uzza, aja gampang-gampang elek Lata, aja gampang elek-elek berhala. Aja ngono wis to Muhammad ki wis to tenan, aja gampang apa to sing dipingini Muhammad ponakamu. Lek pengen jadi pemimpin aku siap dadekne pemimpin. Wis tenan aku wong Quraisy siap dadekne Muhammad pemimpin. Lek pengen paling sugih siap nglumpukne bondone wong-wong tak wehne Muhammad ben sugih dhewe. Sing penting aja negakne agama Islam. Apa pengen bojo ayu siap tak pilihne wong paling ayu sak Quraisy. Wis perawan yo enek, rondo yo enek. Rondo teles, rondo garing sampai rondo kemripik enek. Sampe ngomongi ponakamu sing penting ojo ngelek-ngelek berhala, ojo negakne Islam. Ngono nggih Pak Abu Thalib. Ya wis engko tak omongane Muhammad. Akhirnya tenan Kanjeng Nabi didhawuhi karo pamane le dalem paman wong kafir Quraisy tasrene, wong Quraisy tahrene ngomongi aku awakmu kon leren. Lek negakne agama Islam, awakmu pengen apa? Lek pengen sugih wong Quraisy siap. Lek pengen awakmu bojo ayu siap. Lek pengen awakmu dadi pemimpin siap. Wis apa kepengin awakmu dituruti. Piye dawuh Kanjeng Nabi, Pak? Paman lamun wong Quraisy saged nyekel srengenge dilungne tangan-tangan kula. Wong Quraisy saged nyekel rembulan dilungne tangan kiwa kula. Kula tidak akan pernah berhenti menegakkan agama Islam. Pamane langsung dawuh, "Wong ngono le." "Nggih, Paman." "Ya wis, lek kuwi dadi tekadmu, aku berada di belakangmu." Lah terus sedo mula Kanjeng Nabi susah. Artinya apa? Wong berjuang enggak cukup dhewe tibane, Pak. Kanjeng Nabi ki hebat, berjuang ditinggal pamane. Susah, Pak. Lho lek ngono wong berjuang butuh backing. Ngono lho. Mula sing duwe pesantren sing duwe apa ya tetep butuh orang lain. Ya misdan iku ya mboten cukup kula karo Mbah Yai Ja'far, mboten cukup nek kanca-kanca sing pengurus nggih. Mula awake dhewe aja gampang titik-titik lek ora enek aku. Tugu Rejo ki lek ora enek aja gampang ngono. Berjuang itu bersama. Kanjeng Nabi susah. Akhirnya Kanjeng Nabi susah entuk 4 bulan bar ditinggal pamane. Lha kok ditinggal sedo garwane, Bu. Waktu ditinggal pamane, Pak, Kanjeng Nabi ki jek duwe backing, Pak. Mergo garwane ki ya disegani. Sayyidah Khadijah ki konglomerat, pengusaha kaya raya. Wong Quraisy ya sungkan karo Sayyidah Khadijah. Ketika Rasulullah berjuang, wong Quraisy ki jek disungkan karo Sayyidah Khadijah. Wow, Sayyidah Khadijah ki wong hebat yu. Hartanya habis untuk berjuang bersama Rasulullah. Karo Kanjeng Nabi ki lek mbelani zahiran wa batinan. Khadijah ki lek Kanjeng Nabi susah wis menghibur tenan, Pak. Mula ora eneng manusa salam donya ki sing entuk salam kok ngene Allah kejaba Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah entuk salam kok ngene Allah, Pak. Akhirnya itu Sayyidah Khadijah jawab, "Nduk, dalem Kanjeng Nabi, sampean oleh salam kok ngene Allah." Langsung Sayyidah Khadijah jawab, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus fahayyina rabbina bis." Niku jawabane Sayyidah Khadijah.
entuk salam kok ngene Allah. Khadijah ki wanita istimewa mbelani Kanjeng Nabi. Niku Sayyidah Khadijah. Mbuh lek Khadijah gak ngerti aku. Loh tenan. Akhirnya Sayyidah Khadijah sedo cara wayang kelangan hapit Pak lesu Kanjeng Nabi. Ini membuktikan apa sehebat apapun laki-laki lek ditinggal wong wedok nglimpruk. Jeng Nabi kurang hebat piye ditinggal Sayyidah Khadijah. Tenan. Mula sampean iki tenan dibalik kehebatan seorang laki-laki ada seorang perempuan yang menopang di belakangnya. Ngono lho. Kulo batin terus. Mula Kanjeng Nabi dawuhne almar'atu imadul bilad, wong wedok iki cagake rumah tangga. Rumah tanggamu ki rasa Pak Bu, lek sing wedok rasa. Rumah tangga sampean rapuh, sing wedok rapuh. Mergo Kanjeng Nabi nembungne wong wedok ki cagak. Pak Harto iki kurang hebat piye dadi presiden 32 tahun kok. Sapa gak wedi karo Pak Harto? Pak Harto ki jenderal bintang 5. Ditinggali Putin, nglimpruk. Pak Harto leren jadi presiden ini setelah ditinggali Putin Pak. Cagake gak enek, ambruk Pak Harto. Pak Harto ini sampean roh Pak Habibie. Wong saalam donya ki tau dilumpukne Pak. Wong paling pinter ki mek 10. Salah satu nih wong paling pinter saalam donya ki jenenge Pak Habibie. Ning Indonesia jadi presiden sakwise Pak Harto. Pak Habibie ki wong pinter ya. Ditinggal Ibu Ainun Habibie linglung kamu. Loh padahal Pak Habibie ki pinter. Wong nate kok nggarap soal 10 bijine 11. Wes golek ana satu gurja nek wong pinter. Soale 10 iki bijine 11. Ora wong pinter apa enek? Ora teko mikir awakmu. Piye to Pak Lukman soale 10 kok bijine 11 lho. Sampeyan mesti penasaran. Pak Habibie niku Habibie niku zaman sekolah dikeki soal karo gurune soale 10. Lah gurune gawe soal iki nek sitok sing kliru angkane. Diomongi karo Pak Habibie, Bu guru ini angkanya kalau gini nggak temu nanti, angkanya harus ini. Loh, gitu ya Habibie, coba jenengan selesaikan Bu guru nggak akan temu iki. Manut. Akhirnya soalnya dirubah, soal 10 digarap karo Pak Habibie bener kabeh. Oleh biji 10. Krono benernya soal sitok sing salah oleh biji sitok, akhirnya oleh nilai sewel Pak Habibie. Ditinggal Ibu Ainun bendino ning TMP Kalibata Pak, Taman Makam Pahlawan Kalibata gitu. Bendino menangis, ya Rob cepat panggil aku ya Rob, aku rindu Ainun, aku rindu Ainun. Duh, wong lanang hebat kok kaya apa ditinggal cagake nglim. Aku ditinggal rewang 5 dino endas kaya cepet. Belak dulu tak wae mulya Cek, aku arep ngaji lho. Tenan Pak, mula dadi wong lanang aja kereng-kereng karo bojo, ditinggal tenan nglimpruk. Ngono lho wong lanang kau bareng karo sing wedok cautil. Enek ning Tugurejo ngoten iki. Bih, kok komplit mentan Tugurejo. Iya. Mula sampean tingali rata-rata wong rumah tangga ki sing mati dhisik lak sing lanang. Ayo ning Tugurejo ki rondone karo dudone oke endi? Oke endi? Oke rondone. Lah nyapa wong rumah tangga kok rata-rata sing mati dhisik sing lanang. Lek sing sedo sing lanang cagake jek enek. Ngono lho yu. Bentuk kasih sayang Allah, jek rusa-rusa mergo sing wedok jek enek cagake jek enek. Wong rumah tangga kok sing mati dhisik sing lanang delok niki wonten omah lajik resik. Jero omah resik umbah-umbahan tuntas koran-koran tuntas. Anake mak sekolah baju disetrika, baju dimasukkan. Lho tenan mergo sing wedok jek enek. Jajal sing mati dhisik sing wedok. Aduh. Omah ya Allah jembrung wis wonten omah masyaallah. Jero omah waduh mesteri ra disaponi ya Allah. Umbah-umbahane seminggu mek dikomtok. Waduh kora-korane dikomtok sing lanang ya Allah dalah sempak ning meja makan. Wes ruwet. Oh anake dolan ki umbele meler. Ngono ki sekolah klambine ya ora dilebokne ya ora disetrika, dilalai soale ya ora dislerekne.
Akhirnya budal sekolah kacuke metu lah nyapa mergo bapake gak tau mikirne kacuke anake, mikirne kacuke. Ya apa ora? Mula wong wedok kuwi cagak, Bu. Sampean iki cagak. Ngono lho. Cagak. Cagak. Mulai bojomu takon sing ngaji ning pondokmu sapa to Bu? Pak Lukman, apa judule? Mula tak jaluk sing nderek istighosah, Bu, jadilah sampean wanita sholihah. Mergo sampean kuwi cagak, lek cagake sholihah, anak-anake ya sholih anak iki sing gak salat iki mergo ibuke ra salat tok. Nah, coba muni betul kuwi. Kuwi paling bojone kono mau kuwi. Lho nyapa to? Anak iki lek ibuke salat. Mergo anak iki gampang kelet ibuke ora kelet bapake. Nah jajal sakmene iki wong lanang sing mangku anake enek apa ora iki? Lho kuwi akeh ya Allah. Ya apa ora yu? Pokok ibuke salat anake ya. Sampean kok ngadeg ngene, anakmu sing cilik lak melu ngadeg arep salat. Mbok kon ngalih ya moh, ngalih. Golek gedane Pak, moh. Ibu salat lho, aku ya salat. Ibu ki wenyeh iki janan. Sampean Allahu Akbar, anakmu lak melu wabah. Sampean maca Fatihah anakmu lak mbeb. Sampean rukuk, sampean manut rukuk, sampean salam. Salat. Sampeyan iki lek gak salat khawatire anak-anake ya ora. Salate dijogo tenan. Rewang bareng maghrib mulai tuku rejo aja pisan-pisan usume wong salat becek. Maghrib deng kok iso becek iki. Usume wong wis Pak Lurah tulung diumumne ning Tugu Rejo. Lek enek wong mantu maghrib kon nulisi untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat isya. Biyo amplop piro sing ngucul iki mau. Bu, sholat nggih. Mergo jenengan kuwi anak ora usah dikongkon nutup aurat. Pokok ibuke nutup aurat, nutup aurat. Kula tingali anak-anak sing ning dinutup aurat mergo ibuke iki ya nutup aurat. Aja enek ning Tugu Rejo ngeterne anake nang TPK nang Madin, anake kudungan. Lho kok malah ibuke ra kudungan to? Lho kok malah ibuke ge celana SMS silite metu sithik. Enek sing gawe celana SMA silite metu akeh. Kadang ge celana SMK silite metu kabeh. Lah kok malah ibuke rambutnya dirembonding, disemir numpak sekupi. Anake jilbaban brukut dilungguh ning ngarep. Ibuke lek lungguh nang dhuwur sepeda motor rada ndegek. Akhire kaose munggah, celanane mudhun. Lah kok kathoke ketok enek tulisane RP 2000 to. Bu, aurate ditutup nggih. Mergo sampean kuwi sampean cagak. Sampeyan arep melu kegiatan apa melu wae. Tapi sadurunge melu Bu, menengo dilut suwine 5 menit utawa 10 menit. Mikira, aku lek melu ngono kae, disawang anakku pantes apa ora? Lek secara jernih hatimu mengatakan ora pantes, aja melu sakne anakmu. Enek karnaval joget aja melu, disawang anak ora pantes. Lho kok malah ibuke kuwi disawang anak pantes apa ora? Sapa muni pantes? Kok pancen angel wong Tugu Rejo iki. Wong wedok joget ning dalane haram. So Agustus ora sah melu karnaval niki nenek maunya karnaval nek. Sampeyan yo miyok. La ilaha illallah. Sampeyan yo miyok. Miyok. La ilaha illallah. Lho tenan Pak Lurah kula winane ngaji ning Trenggalek iki tenanan. Lurah iki tak omongi, Pak Lurah. Sama eling-eling ngomong aku. Sok ning akhirat enek uang mlebu swarga. Mergo nyapa? Enek ri ning dalan disingkrihne. Mergo ri iki ganggu wong liwat.
akhirnya rine disingkrihne wong liwat dadi penak kuwi lho dikai penghargaan mergo menakne wong liwat mlebu swarga. Hati-hati Pak Lurah, sok ning akhirat enek lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat. Wong nek ora Pak Lurah. Hati-hati Pak Lurah. Bu, sampean iki lek melu karnaval kuwatir kula ganggu wong liwat. Kok lek ganggu wong liwat kuwatir kula sok ning kono dituntut sampean. Piye? Miyok apa ya? Miyok. Piye to ki? Sampeyan nek enek panggah piyok. Nek mlebu neraka tak apa-apa. Wah, kaya ning nggen kula ya enek ibuke melu karnaval. Lah kok anake ngetutne ning mburi karo muni ibu epek kok. Ibu epek kok. Ada minyak ya? Weh, bolomu kok akeh men Pak Lurah. Minyak apa ya? Minyak. Alah. Mbuh. Ngaji ning Tugu Rejo wis ombene ra dimanggakne. Wonge dijak kon penging melu karnaval panggah minyak. Wis pendukungmu kathah Pak Lurah niki panggah minyak. Minyak. Ya, minyak. Loh, sampean iki lek ser melu senam melu wong senam ki ya olahraga. Olahraga itu perintah agama. Tapi sampean lek melu senam, melu golek panggenan sing tertutup, aja senam ning pinggir dalan di sawang anak ra pantes. Auratmu ya tutupan sing brukut sing longgar. Lha kadang nutup aurat ya Allah, kaos sing ngapret, celanane ngapret. Akhire kodoke ketok meringis. Lha ngono ki disawang anak ora pantes. Ning Selopuro ki kok anake ki nyemantani, "Bu, odokmu iki lho. Odokmu entuk meringis lho, Bu. Aja ngono kuwi, Bu." Yo. Karnaval nyokmet minyak. Lho mergo jenengan tuh cagak lho. Nabi Nuh niku anake nakal. Lho padahal anake Nabi nyapa? Mergo garwane Nabi Nuh ki bukan wanita sholihah. Bojone Nabi Nuh ki wong nakal, mula anake ya nakal. Bojone Nabi Nuh iki nun nyek nak paham nun gak paham wong wedok sing nyambut gawene makan manuk wis ning Selopuro ki enek wong wedok nyambut gawe makan pitik barang enek ning Selopuro. Lah nek wong wedok model ngono kuwi wong wedok sing nyambut gaene makan. Lho, krana ibuke elek anake ya. Firaun niku bajingan tengik, Bu. Saking suwine lek bajing sampai Firaun niku ngaku dadi pangeran tak wong. Ana rabbukumul a'la. Ewa semono Firaun ngopeni bocah jadi nabi jenenge Nabi Musa. Lah nyapa? Mergo garwane Firaun itu wanita salihah jenenge Sayyidah Asiyah. Wis. Lho lek ngono bener Kanjeng Nabi ki susah ditinggal wong wedok mergo wong wedok kuwi banyak orang-orang hebat tuh karena apa? Terlahir dari ibu yang hebat. Mergo sampean kuwi kata Pak. Mula lek wong lanang mati dhisiki cagake jek enek, roso-roso. Wong winginane diberitakne teng TV ban enek mbok rondo niku wedok. Lah ya bener to yo. Enek rondo wedok niku ora duwe bojo. Teko
teko Lampung Pak, duwe anak 12, anake cilik-cilik sing kakung sedo, mboten rabi neh, anake 12 digedhekne, subhanallah, sing 10 dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho rondo kelek ngupeni anak rusa mergo cagak. Kula nembe ngaji teng Mlingi, sing ngundang kula bakul Brambang, anake 3 sing kakung sedo cilik-cilik, ora rabi neh. Anake 3 digedhekne, sing mbarep daftar akabri katut sakniki pangkate letnan kolonel menjadi komandan batalion teng Riau. Anak sing kedua sing rabi PNS pegawai negeri sipil dinas ning DKI Jakarta dadi anak buahe Pramono Anung. Ki lho rondo elek ngupan anak rasa mergo Bu, Kanjeng Nabi susah ki mergo ditinggal garwane. Mula wong lanang ki tenan lek ditinggal bojo susah tenan. Nggih, Bu. Bu. Salihah nggih. Ibadah dijaga nggih. Nggih panjenengan itu madrasatul ula. Anak ki jane lho ya Allah gremis. Anak ki jane lek pengen apik, Bu. Jane sampean deleh pondok lho. Lho nggih, Pak. Umpama niki nek pondok Al Khusuk niki lho. Niki enten santri nggih. Lho nggih. Anak ki nek ning pondok minimal siji salate terjaga. Wis. Anakmu ora kok deleh pondok, wah salate pelayon. Tapi nek kok deleh pondok wis ben jurusi Mbah Bakri wis penak sampean. Ning sawah tenang, ning ladang tenang, ning kantor tenang, ning pasar tenang. Lek perlu ning luar negeri tenang mergo anake ning pon. Nomor 2 anak iki lek ning pondok apa Pak? Untunge keluyurane terkendali. Wis, anak kok gak ning pondokne, kok cekeli HP, kok cekeli motor, tektung. Kula niki pendak malam Ahad ngaji di luar kota Pak. Begitu masuk kota Blitar, Masya Allah. Bocah beda motoran breng-brengan di usia SMP SMA, goncengan papat, mabuk ning dalan, gelut ning dalan. Kula mek batin iki anake sapa iki? Lah nyapa iso keluyuran ngene iki mergo ora mondok. Anak ki lek ning pondok ora iso keluyuran mergo ora digawani motor, ora dicekeli ha. Lho, wis to pondokno. Yo mondok. Nggih. Dadi anak ki lek pengen gak keluyuran jadi pondok. Sing nomor 3, anak ki lek ning pondok untunge apa? Iki lho Pak sing penting. Oleh barokah dongane kiai. Wis. Manusia ning alam dunya ki termasuk sing istimewa ki kiai, Bu. Anak niku donga sing paling mandi ki dongane wong tuane. Sampeyan ki lek ndek anak, sampeyan donga sing tenanan, Pak. Mergo donga sing paling mandi kangge anak kuwi wong tuane dhewe. Lah anak sampeyan iki lek sampeyan deleh pondok, sampeyan yo ndongakne, kiai yo nduk. Wis komplit wis. Mung kula kadang mikir aku ki nyapa kok iso koyo ngene iki. Wong ning pondok ngapunten nduk aja kok tiru. Aku biyen ning pondok gak tenanan, Nduk. Gak tenanan kula kitab sitok ora duwe. Lho saiki lho kula niki masyaallah gak ketangi mami tahlil payu kok. Kula mikirnya apa to Lukman kok iso kaya ngene, tak ngen jawabane mek sitok mergo oleh barokah dongane kiai. Kula jaman teng pondok Jampes niku tiap hari didongakne kali Abah Gus Agung niku. Mbah Abdul Malik sing kagungan aurat ya misdan niku lho. Kula nembe mampir teng kanca kula teng Magelang, Pak. Bangun omah entek 1 miliar rong mari. Ning pondok iki mek setahun ra tenanan. Tong mriku dadi tokoh agama iso mbangun masjid ngene iki lho. Lho kowe kok iso kaya ngene iki piye iki ceritane? Kowe bisa ning pondok ra tenanan. Lah iya Kang Lukman kok iso kaya ngene. Roh ora awakmu iso kaya ngene. Enggak Kang Lukman, tak critani. Oleh barokah dongane kiai awakmu. Sampeyan rasa gumun lek kaya Mbah Yai Bakri, masih muda, kelahiran 88, iso bangun pesantren kaya ngene. Demi Allah, ini ada keberkahan doane kiai, Pak. Tenan. Mbah Yai Bakri ki jek enom, Pak. Kelahiran 88. Cek umur piro? 42 iso kaya ngene iki lho masyaallah. Ki manusia istimewa yon Pak niki. Lha iki nyapa kok iso kaya ngene? Mergo oleh dongane kiai nalikane ning pondok. Ayo mon. Sampeyan marakne wedi sok mondok dadi apa? Lah peruh ora lek wakil presiden Mbah Yai Ma'ruf Amin iki ya pondokan iso dadi wakil presiden ngene lho. Anakmu lek mondok ditakoni, "Yo anakmu kok mondok sok dadi apa?" Jawaban wakil presiden. Lha iya ta. Nek Gus Dur ki ya pondokan iso dadi presiden. Bupati Malang iki Pak Sanusi ya pondokan ya dadi bupati.
Blitar iki tahun di bupati jenenge Mak Rini niku ceritane ya pondokan, duwe wakil jenenge Pak Rahmat Santoso niku ya pondokan nate panggih kula teng Ponorogo acara apa haflah teng pondok gede teng Ponorogo. Lho Pak Wabu kok teng mriki? Nggih Yai niki sing dipondoki kanca kula nalikane mondok teng Tulungagung. Iyalah pondok iso dadi wakil bupati iki lho. Sampeyan ki ya kuwatir ning sugih anak ya gak maido, tapi saya yakinkan mondok ki iso sugih. Aku ora mondok embuh Pak, saiki mesti mondok mobil kue loro mergo barokahe mon. Yes. Ayo mon tuh akhirnya Kanjeng Nabi susah mergo ditinggal garwane. Mula wong lanang ki lek ditinggal garwane ya kula niki sampai dipeseni karo kanca kula Pak. Kula ki duwe kanca akrab sakniki omahe Probolinggo. Kula winginane sing wedok ninggal. Kula rono ki langsung diomongi, aku pesen sitok luk nang awakmu. Apa? Mumpung bojomu cik enek senengno. Senengno. Awakmu sok lek ditinggal bojo isine mek getun tok nyapa gak tak seneng nih. Bojoku ki naik ninggal ku ning pangku aku. Nyawane dijabut karo Allah ki tak pangku. Aku ki lek mbelani bojo nang rumah sakit tenanan. Saiki lho saiki aku cik getun. Nyapa bojoku ora ngene. Lho tenan Pak. Mula sing jadi bojo diman. Kono batin cocok ya. Terus Pak Lukman ini kalau bojo kula sing senden-sendeni cagak kalau bojo kula. Lho tenan. Bu, akhirnya Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj ne mergo Kanjeng Nabi dituduhi kebesarannya Allah. Mula Bu sampean iki lek susah rekreasi. Jadi Isra Mi'raj iki koyo rekreasi ngene lho. Pak, lek sing wedok susah jak rekreasi. Aja dijak derep ora barbar. Ayo Bu ning pantai, napa to ya yo ndelok kebesarannya Allah. Ngono lho. Ning pinggir pantai karo tenger ya Allah kok akeh banyu sakmene iki goleke ning ndi? Kok tak rasakne mulai kono sampai kono kok asin iki uyahe tuku ning ndi? Ngono lho Pak, ndelok kebesarannya Allah. Ayo Dik nang pantai ndelok kebesarannya Allah. Mosok mek ngono kuwi tok ya ora. Engko ya lek wis teko pantai, sekali-kali koyo film India ya, Dik. Sampeyan kok mlayu wae. Ngono lho, Dik. Terus etok-etok tiba terus tak tubruke ya, Dik. Akhirnya Kanjeng Nabi ditimbali Allah terus nampa perintah salat 5 asale 50 wektu, Pak. Jeng Nabi ki ditimbali Allah kongkon nampa salat asale 50 wektu mandhap petuk Nabi Musa asal napa Jeng Nabi Muhammad perintah salat pinten 50 wektu sampean balik ora kuat umat sampean kok 50 wektu njaluk keringanan munggah neh karo Allah disuda 5 piripun Nabi Muhammad disuda gangsal kantun pinten 45 wektu sampean balik neh ra kuat umat sampean munggah neh disuda 5 kari 40 petuk Nabi Musa kon balik neh suda 5 akhirnya kari 10 pripun Jeng Nabi kantun sedasa Nabi Musa sampean munggah malih ora kuat umat sampean salat 10 waktu akhirnya munggah malih Jeng Nabi disuda malih karo Allah 5 Jeng Nabi mandap panggih Nabi Musa malih dipeseni karo Nabi Musa pripun Jeng Nabi angsal perintah sholat pinten waktu 5 waktu sampai balik neh ora kuat gue wong sholat 5 waktu umat kula rasa-rasa 5 waktu ndak kuat sampai munggah neh jaluk keringanan munggah neh Jeng Nabi kok dawuh mboten Nabi Musa kula pun isin bolak-balik disuda kula isin saniki kari 5 lah kula maca dawuh niku teng tafsir Mukasir ki batin. Yo Kanjeng Nabi kok ora manut Nabi Musa to. Cara kari 5 manut yo jatokno lak yo entek. Jatokno kan ndak enek dolat. Lah kok ora manut akhire tenan salat saiki 5 wektu ternyata wong ploso karo wong Tugurejo akeh sing ora ku Pak. Sholat itu ibadah yang istimewa.
Salat itu ibadah yang istimewa loh Pak. Mula kula sering kali nyinggung niki kathah sing poso Rejeb. Enten sing poso Rejeb. Kathah. Wonten nggih. Ngene. Niki beda pendapat pancen ulama iki. Tapi kula cenderung cocok sing niki. Poso sing dipasani bulane niku mek sitok. Uyuh. Sopo to ya Allah. Oh, aget wong. Lha kene anak nerang ni cek. Poso sing dipasani bulane niku poso Ramadan iki dipasani bulane, Pak. Lah lek wong-wong poso Rejeb berarti masani bulane. Dawe ulama mboten enten sing ngoten iki mboten enten. Lho lah terus poso Rejeb ki piye ngeten lho, Rejeb itu kan bulan istimewa, Asyurul Hurum. Karo agama diperintahne kongkon ningkatne ibadah, kon ningkatne deres Quran, kon ningkatne jamaahe, kon ningkatne zikire, termasuk kon ningkatne sedekah, termasuk kon ningkatne poso sunai. Lah poso sunah apa? Ya Senin Kemis. Awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, kuwi lho lakonono ning bulan Rejeb. Dadi niate apa? Niat poso Senin Kemis. Niate apa? Niat poso awal bulan, cuman dilakoni nang bulan mergo Rejeb itu istimewa. Ngono lho dawuh ulama iki dawuh ngoten niku. Kula cenderung cocok niki. Dadi sampe nek pengen poso Rejeb ya poso sunah. Apa sedina poso, dina ora, dina poso, dina ora, dina poso, dina ora, sampai saulan akhirnya jenengan saulan poso 15 dina. Jenenge poso Daud. Sampeyan dijak Daud ya kuat, dina poso, dina ora, dina poso, dina ora. Kuat, tapi sing ora model Daud ngono kuwi dina poso, dina ora, dina poso, dina ora, bar ngono terus ora. Kuwi dudu Daud kuwi. Lah poso, nah, tapi enek sing dawuhne kita Fathul Mungin, ala wong poso ki sembarang waktu ya oleh. Selama tidak dilarang, sing dilarang ki mek kedua hari lho lek ngono lek poso Rejeb terus oleh ya oleh kaya ngoten niku. Cuman kadang manusa nganu. Lek karo poso sunah ki semangat, tapi lek karo salat sunah kok gak semangat ya. Lek kadang gumun, nek wong iki bendina poso sunah. Poso naon iki, tapi salat qobliyah ba'diyah malah ra dinyangi. Lho, salat karo poso iku toman salat. Lho padha-padha sunahe, jek mulyawan sunahe salat. Lek cara kula mending ra poso Rejeb tapi qobliyah ba'diyah ditandangi. Lah sing apik Rejeb ya poso, qobliyah ba'diyah ya ditandangi ngoten lho. Kathah to sing lek poso kuat tapi malah qobliyah ba'diyah. Oh padahal kuwi sunah. Bu. Maca kabira iki sunah apa wajib? Poso Rejeb kuwi sunah apa wajib? Padha sunahe lek cara aku mending maca doa iftitah, Pak. Enggak maca. Lha oke. Maca surat bal Fatihah niku hukume sampean nakoni niku man wong poso sunah gelem maca salat sunah ning sunat. Sampean muni sami Allahu liman hamidah. Muni sami Allah niki sunat. Tangane diangkat ya sunat, aja kok tinggal. Wong poso sunah dinyanyi salat sunahi salat ra dinyanyi iki lho. Lho tenan tak omongi sampean. Karuan padha-padha nglakoni sunah iki sing enteng-enteng niku lho, tapi ganjarane gedhe yo an. Gawe sandal sunain dhisikne kanan, ku lek nyepot dhisikne kuwi sampean nyanyi kuwi sunah padha karo poso sunah. Lho gawe sandal iki lho penak dhisikno tengen celek. Lho oleh ganjaran sampean golek nyepot kiwane celek. Lho sampean ki lek munggah nang masjid, munggah nang telundakan dhisikne sikil, golek mudhun dhisikne sikil, kuwi sampean nyanyi. Mula sampean kira nyepot sandal dhisikne kiwa ngene lho, yuk sandalmu lat munggah masjid, sing kiwa cepoten Pak. Cepot celek. Terus sikil iki ditumpangne ning sikil kiwa ki apa? Ning sandal kiwa niku lho. Dicepot nyepot sandal dhisikne iki wis arep munggah masjid niku. Kiwa sampean cepot sik sret. Iki sampean oleh ganjaran. Terus sampean tumpangne ning sandal. Aja sampean cepot terus tumpangne ning telundakan. Lha iki ning telundakan malah dhisikne kiwa to. Loh niki ilmu sama nyanyi wah mending iki gak gampang dipamerne iki ikhlas
enek wong tuku ki lho lek munggah masjid mesti kisik. Ora eneng, tapi lek sedekah malah gampang dipamerne. Iki lho sing sampai teko akhirat iki. Dicepot sikil kiwa tumpang ning sandal kiwa, bareng ngono sikil tengah dicepot diunggah ning telundak. Iki sampeyan oleh ganjaran loro. Nyepot sandal oleh ganjaran, munggah masjid dhisik ning tangan oleh ganjaran. Ki ilmu. Sampeyan iki lek ning omah mlebu jeding sunahe sikil kiwa, kiwa apa kiri? Tukang sone kowek. Iki sing dulure sing gebres mul paling iki. Dadi mlebu jeding iki sunahe sikil kiwa, engko lek metu sikil kuwi sampe nyanyi, kuwi sunah. Lah poso sunah dinyanyi kok eman-eman kuwi sing enteng ya sunah. Lho sampeyan sedina sewengi mlebu jeding ping pira? Eman-eman kuwi ngil. Gawe klambi iki sunahe dhisikne tangan, nyepot di tangan, eman-eman gawe celek golek nyepot celek. Iki gak jorok. Gawe BH dhisikne golek nyepot BH. Wis ora jorok, gawe katok. Golek nyepot eman-eman. Ya Allah, udan. Alhamdulillah nggih. Niyup yu. Lah iki jenenge ngono lho. Dadi ora mek poso sunah nyangono, tapi salat sing sunah ya dinyangi ngoten lho. Bu, dikulinakne nggih. Gawe sandal mulai sikil, nyepot sikil, munggah nang masjid dhisikne sikil, mudhun ka masjid dhisikne sikil, mlebu jeding dhisikne sikil, metu ka jeding sikil. Wah, masyaallah. Mula kabeh-kabeh iki lek diilmoni enek ganjarane, maneman. Bro. Nah. Salat itu nyapa kok lah iki. Umpan yo ngono kuwi lek empane wae alhamdulillah dolah. Nah akhirnya tenan Kanjeng Nabi nampa perintah salat 5 waktu. Salat itu istimewa. Salat iki Pak istimewa dibandingne poso, dibandingne haji, di istimewaan salat. Poso karo haji dibanding salat, si utaman salat. Buktine poso Ramadan iki wajib. Poso Ramadan niku tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Nah, poso Ramadan ki wajib, tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Lek sampean lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong. Mula sok Ramadan ning Tugu Rejo kok ana wong lanang isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne pancen kuwi wong. Ndang tuku kacang atom karo roti sisir gek terus diendangi. Assalamualaikum Pak De. Waalaikumsalam. Ya Allah luputku Pak De lagi ngerti ki lah aku lek sampean ki lara. Lara piye karep mulai ki sasi poso. Sampean kok rokokan karo ngombe kopi berarti sampean kan lara. Pak De ini menteleng lara ndasmu kuwi. Pancen aku ra sir poso. Beda neh kaji niku wajib tapi gak kabeh wong wajib kaji. Sing diwajibne kaji mek wong sugih-sugih tok lho. Sampeyan nek melarat karo Allah dipenging munggah kaji, mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong senajan omahe tingkat tumpakane pajero tapi lek urung kaji berarti kuwi wong. Mbah Yai Bakri wis kaji napa dereng? Dereng, berarti Mbah Yai Bakri wong melarat. Ki sing rawuh rata-rata wis kaji apa urung? Oh, rata-rata sing rawuh wong melarat. Termasuk sing ngomong ya urung kaji, berarti sing ngomong wong. Lho kaji ki ora wajib kangge wong melarat. Beda salat. Salat ki ra ndelok lara, ra ndelok waras lho. Lara ya wajib salat, waras ya wajib. Lho iki lho. Sugih ya wajib salat, melarat ya wajib. Lho iki lho ternyata mulya. Lara ki wajib salat, cu. Ning rata-rata wong iki lek wis lara kok malah ra salat to.
Sampeyan tak percaya jajal ning rumah sakit wingi ya. Teko kono magrib delok sing gluntung lak pengen gluntung ora salat. Anake muni, "Bu, ayah kok ora salat? Ayahmu lara." Jadi rumah sana lek lara iku lek ninggali salat gak oleh, malah justru lara ki lho salat to. Mergo wong lara ki kemungkinane loro lek ora waras ya. Ya Allah kok mati ninggali salat to ya. Mula sampean tak peseni lek ngindangi wong lara kudu wani nakokne piye salate. Dieling-eling. Piye yu salate? Wajib lho yu maki lara, ora iso ngadeg lungguh yu. Ora iso lungguh gletak, murep, mlumah. Oleh. Lek ora iso apa yu? Iso mek ketip salat to yu. Karo ketip sah. Sah. Lek kowe ketip gak iso tenang ya yu mripatmu tak remne tak salati ya yu. Jadi awake dhewe lek ngendangi wong lara kudu wani nakokne salate. Lah rata-rata wong ngendangi wong lara ora wani nakokne salate. Lah nyapa lah tibane sing ngendangi ya ora. Lho apa kabeh wong wajib salat Pak Lukman ya Allah. Mboten panggah enek sing dipenging sitok wong gendeng. Lek gendeng dipenging salat. Mula lek pengen ora salat dadi wong mula ning Tugurejo nek wong ning sawah ora mulih Jumatan. Kok ning Tugurejo nek wong ra Jumatan aja dilokne pancen kuwi wong. Nek anakmu takon, "Bu, ayah kok ora tau Jumatan to, Bu?" Jawaban ayahmu pancen wong. Betapa mulianya salat. Sampai wong ora salat jan derajate gak beda karo wong gendeng, Pak. Mula salat to. Bu, salat ben ora kaya wong. Mula lek milih mantu tenan petanono dhisik salate. Yo anakmu didemeni karo cah kono lho. Sampeyan kudu wani salat apa ora? Lho, lah nyapa yo? Aku ndek mantu ora salat berarti mantuku gendeng. Lho tenan kudu wani nakokne salate sampeyan. Salate apa mobile? Nek cah lanang lampar anakmu ra salat duwe mobil, sing salat ra ndek mobil, milih sing ndek mobil apa sing ora? Alah. Lho takokno salate. Mula salat istimewa sampai kula mau khutbah teng Masjid Darul Aman. Pundi niku jenenge Sembung. Niku bahas wong ki lek enek wong salat aja liwat ngarepe wong salat, Pak. Aja. Sampai nek dawuh Kanjeng Nabi sapa wonge liwat ning ngarepe wong salat kuwi dosa. Lamuno enek wong salat kok dalane mek kuwi dawuh Kanjeng Nabi luwih apik jenengan ngenteni sampai mari salat senajan leh mu ngenteni suwene 40 tahun. Tenan lho, Pak. Sampeyan aja lek jamaah ning masjid aja gampang liwat ngarepe wong salat. Gak oleh karo Kanjeng Nabi. Mula sunnahe sampeyan iki lek salat nang masjid kudu duwe pembatas minimal sajadah iki lho. Jadi kok lek enek wong liwat ngarep sampeyan iki oleh kulone sajadah. Utawa sunahe niku teng Fathul Mu'in ini kon ngwehi tongkat ngeten. Utawa ning ngarep dinding. Bahkan Kanjeng Nabi iki dawuh lek awakmu wis duwe satir, kok enek wong liwat ngarepmu, tolakan. Karo tangan kiwa ngene, Pak. Aja liwat. Mergo wong salat ki mulya. Terus kula iki kemutan ya Allah. Betapa ngalimnya Mbah Yai Malik Abah Gus Agung. Kula kemutan Yai Malik niku lek salat. Niku teng Masjid Jampes ki enek bolongan ngeten iki. Nah, Mbah Yai Malik lek salat teng mriku pas ngadep tembok niku. Oh, tibane sunah ngadep tembok. Dan kula hak pernah tahu enek bocah jeng liwat ning ngarep Mbah Yai Malik. Pas Mbah Yai Malik salat dicegat ngeten Mbah Yai Malik. Ya Allah tibane Mbah Yai Malik ki ngalim. Kula lagi roh keterangan iki dik wingi niki, Pak. Terus tak gete khutbah niki wau. Mondho dibanding Mbah Yai Malik iki kula kemutan Mbah Yai Malik iki salat ngeten. Lah niki enten tembok ngeten. Lek Jumatan mboten ngimami Mbah Yai Malik niku. Plengkung ngeten nek plengkungan masjid niku. Lek salat teng mriki, lah niki tembok. Tibane sunah. Nate nek bocah liwat langsung didegen. Niki posisi salat. Memang Fathul Mu'in ngoten dawuh. Ini menunjukkan betapa mulianya orang salat. Wong salat oleh derajati malaikat kok, Pak. Wong iki lek salat derajati malaikat.
Lho kok ngoten ketika Kanjeng Nabi Mi'raj munggah ning langit pertama, roh malaikat mek ngadeg tok karo zikir. Bareng ono munggah ning langit kedua, roh malaikat mek rukuk tok karo zikir. Sak dawane langit. Munggah langit ketelu, roh malaikat mek sujud tok karo zikir. Munggah ning langit keempat, roh malaikat mek lungguh tok karo zikir. Roh ngoten niku Kanjeng Nabi batin, mbahne mulyane umat kula iso nglakoni ngono kuwi. Mula akhirnya umat Kanjeng Nabi diperintah kongkon sholat. Lah sholat isine ngadeg, rukuk, sujud, itu perbuatan malaikat, Pak. Mula wong ki lek sholat oleh derajat malaikat. Wong ki lek sholat oleh derajat Nabi. Mergo sholat 5 wektu ki sholate Nabi. Sholat subuh ki sholate Nabi Adam. Sholat zuhur ki sholate Nabi Ibrahim. Sholat asar ki sholate Nabi Yunus. Sholat maghrib ki sholate Nabi Musa. Sholat isya ki sholate Nabi Isa. Mungkin lek keliru berarti mek kolak-walik. Jadi wong lek salat berarti oleh derajate oleh derajate para nyapa to salat kok 17 rakaat. 17 rakaat nggih salat niku. Wis, nyapa to kok 17 rakaat nggih. Manusa urip ki sedina sewengi 24 jam. Lah manusa ki urip 24 jam rata-rata sing 7 jam digawe turu, sing 17 jam digawe melek. Wis tak baleni, manusa ki urip 24 jam, sing 7 jam digawe turu, sing 17 jam digawe. Lah manusa ki nglakoni dosa ki nalikane melek apa turu? Ning kene nek wong turu ngrasani. Sing ngrasani ki wong mula karo Allah kon salat 17 rakaat karepe Allah salat 17 rakaat ki nebusi dosa melek suwine 17 jam. Lho lek ngono sak rakaat kuwi menghapus dosa 1 jam. Utawa nek ulama sing dawuh sampean iki lek sedina sewengi adus ping 17 resik apa ora? Resik napa mboten? Wis mula ayo lho lek ngono salat iki oleh derajate malaikat, oleh derajate nabi, salat iso nglebur terakhir. Salat itu akan menjadikan panjenengan uripe bejo. Teng lafat azan iki nek lafat hayyalas shalah terus hayyalas shalah ayo salat, terus hayyalal falah ayo jukuk kabejan. Uang gila pengen uripe bejo falah kudu sholat. Mula besok nang akhirat sing didelok dhisik salate, kok salate trenten, kok salate apik, kok salate genah, kabeh dianggap genah. Lho niki lho ukurane wong bejo ora ning akhirat ki salat. Kok salate bermasalah sok ning akhirat mesti wong lek salate genah liyane genah. Mula salat ki cara anggota badan rai. Mula foto KTP sing dipoto raine. Mergo sampean iki lek nemu foto kok rai ku lak liyane genah. Lho iki fotone Pak Lukman, ya Allah ki wong ploso iki asline wong Jember. Iki tukang ngaji ning Istighosah Amisda iki lho genah kabeh. Wuh iki kok wenyeh iki lek ngaji lho genah kabeh to. Tapi sampean nemu foto kok sikil genah ora? Iki sikile sapa kok nyelowopor pecah-pecah iki. Ketokane wong Tugurejo iki. Dadi salat ki cara anggota badan rai. Lek raine genah liyane ya. Lek salate genah liyane ya. Nah, mula aja sampai ninggalne salat. Wong salat itu gampang lho. Salat iki gampang, sedina sewengi ping 17. Salat iki wajib ngadeg, lek iso ngadeg, ora iso ngadeg oleh lungguh sak teruse, sak isomu apa. Salat iki wajib maca Fatihah lek sampean iso maca kula mboten saged maca Fatihah lho Pak Lukman, lek iso apa bismillah ya wis salat maca bismillah. Sah. Allahu akbar. Bismillah, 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 bismillah. Rukuk ya ngono, bismillah, bismillah. Kula maca bismillah mboten saged lho Pak Lukman, zikir mboten saged. Lah nyapa ilat kula ki lek nguleni basa Arab kaku. Lah nyapa to? Kula niki mualaf nembe masuk Islam, mboten usah salat ya aja no. Lho terus salat kudu maca Fatihah. Lah kowe ra iso ora hafal ya wis ora usah maca. Ngadeg kothok ae sekira ngadegmu cukup ge maca Fatihah. Wong Tugurejo kok Fatihah 40 detik ya wis ngadeg kok 40 detik. Engko wae rukuk ya rukuk. Ora usah maca apa-apa. Uwer. Rumangsane Allahu Akbar ki uwer. Uwer. Ngene terus baru dolanan weteng. Lah rapal Fatihah kok. Akhirnya rukuk, sujud, salam, sah Pak. Saking gampangnya salat. Salat iki wajib nutup aurat kuwi lek duwe
tutup dawe kitab Fathul Qorib lek ra tutup oleh salat arian kali udo sah cobi kok ngene Pak sampean mulih kok sawah jam 10 kok wesel akhirnya turu bleksek kok sawah kesel jam 11 dileboni maling omahmu krana sampean ning omah dhewe saking kesel lek nyang sawah turu akhirnya bleksek enek maling mlebu roh lah malinge greget lek kok sing dicolongi sak eneke kain to kelambi sak lemari colong taplak meja selambu wis karpet wis sembarang colong sampai sarung sik ongge biatek pisan akhirnya sempakmu biatek pisan kaosnya akhirnya udah blejet awakmu Pak akhirnya setengah rolas masjid tugu reco azan Allahu akbar sampean ngelilir Allah ya Allah kemalingan ya Allah piye iki wayahe salat zuhur terus kelingan aku tahu melu ya misda pas ning Mbah Yai Bahari sing ngaji Pak Lukman jere wong lek ora ditutup oleh salat udo akhirnya sampean salat zuhur udo Pak boleh sah sing penting syaratnya sitok aja jamaah kuwi golek jamaah geger anu nang Tugu Rejo nek wong teko anyaran nolak kok aru andulan sampai kita bajuri ki ndawone ngeten wih masyaallah lek urusan karo Allah kok koyo ngene penake sapa wonge salat lan ditutup kok tanggane ngerti terus nguwehi tutup kuwi dawuh kita bajuri ora wajib nampa dadi sampean iki nglipang terus tanggane apa bro kemalingan aku lah nyapa kuwi kok bekem lho ora nek tutup kok lah terus iki arep salat aja sik tak jukone sarung salat udo tanggane mluwayu nggo sarung nyoh ke salat niku dawuh ulama kena ditampa kena ora lho saking penake urusannya Allah mah gon mulih ora wajib nampa akhire salat udo ora usah dibayangne bayang Allahu akbar maca kabira Fatihah bar ngono surat mari surat terus rukuk lho kok nyawang gandule lho kok semaput to walah ayo so wis kula tambahi saitik enek mbok rondo duwe anak loro sing barep lanang sing nomor loro wedok sing wedok mati karo mase dikubur mari ngubur adike mase mulih teko omah ngrogoh sak goleki dompet mboten wonten akhirnya masih linggak liku nang di dompetku padahal di dalam dompet banyak surat berharga Pak akhirnya masih kelingan apa kira-kira dompetku ceblok nalikane ngeduk nih jenazah adikku oh iya karena di dalam dompet banyak surat berharga balik neh Pak teng kuburan niki teng kitab Irsyadul Ibad balik neh teng kuburan didudah kuburannya adik karena cari dompet didudah innalillahi wa inna ilaihi raji'un lah kok jenazah adik dadi mawa Pak wah kita aku ya dadi mawa mboten kober nguruki saking wedine langsung mangsul Pak ya umah ibu ngapa le ibu ngapa ibu lah yo ngapa ibu ngapa adikmu ngapa adikmu nyapa adikku tengah kubur dibong mah kata ya napa salah adik dadi mawa ibu langsung menangis ya Allah le adikmu ki jane cah apik ngelokne tangga dulur kanca ora tau maido tangga dulur kanca tak tau adikmu ki entengan le adikmu kira enek tanggane wah mesti rewang jujur urung tau mulai entekno kok sari urung tau tenan le urung tau kok sampe jenang rong mateng kok nggawa tebok urung tau le tenan adikmu ki apik lha terus napa salahe adikmu ki apik le ning di kelemahan sitok napa Bu adikmu ki lek salat gampang diakhirni resikone teng alam kubur dibong napa malih mboten wis ojo sampai awake dhewe ndak salat tenan Pak
tenan sesibuk apapun sholat. Mergo sholat itu rukun Islam yang pertama, rukun Islam yang kedua, dan rukun Islam yang pertama ada di dalam sholat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Ayo wis jadikanlah sholat kebanggaan. Dil benjang Sabtu pon malam Sabtu apa tadi pon ngajeng teng Nyawangan Bu nggih rawuh nggih niku lho piantun Nyawangan rawuh Pak Haji sinten iki rawuh niku Pak Haji Muslih niku wong Nyawangan ki lor kono lho lor kono lho lor kono lho diomongi mek mendeli desa niku lek jek enek masyarakat sing zikir, desa niku dijogo karo Allah. Jadi eneke zikir istighosah niku sing untung desa Tugurejo. Mergo masyarakat lek gelem zikir niku dijogo, dilindungi, dislametne karo Allah. Ma amila adamiyun amalan angjalahu min azabillah min zikrillah. Ora eneng ngamal sing dadekne azabe Allah niku gak mudhun sing hebate ngalahne zikir. Dadi zikir niku marakne azabe Allah mboten mudhun. Kula sering kali matur Nabi Ibrahim niku selamat dari bara api yang membakarnya niku lantaran zikir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man. Nabi Yunus niku iso metu teko iwak dislametne Allah niku ya lantaran zikir. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh. Jenengan iki lek urip ning donya pengen dijogo, dilindungi, dislametne Allah, perbanyak zikir. Nyapa to wong zikir niku iso dijogo, dislametne Allah. Mergo Allah dawuh man zakaroni faqad jalasani, hadis qudsi. Sapa sing zikir nang aku nang sandingi. Lho wong kok disanding Allah, engko lek enek apa-apa dijogo karo Gusti. Wong disanding kok. Mula jenengan iki sing sregep zikir ben disanding Allah. Lek disanding ya jenenge cedhek ora ya dijogo, dilindungi. Aman cedek karo Pak Lurah, nek apa-apa dibantu karo Pak Lurah, mergo cedek karo Pak Lurah. Sampeyan cedek karo Pak Bupati, ya lek nek apa-apa dibantu karo Bupati, mergo cedek karo Bupati. Sampeyan cedek karo Pak Prabowo, wah. Lah wong zikir iki cedek karo Gusti. Lah, mula perbanyak zikir. Wis ta dijogo sampeyan ning omah dhewe. Bapak era mulih-mulih tengah wengi sampean wedi yo ya Allah ya menika urung mulih gek engko ning jero omah enek medon wis ta sampean ning jero omah sallallahu alaihi Muhammad lho dijaga sampean karo Allah. Kula iki sering Pak ngaji dhewe niku gek mobil kula niki gwedi sing sitok niku gwedi. Nek nyopir dhewe ngono ku ya mikir yo, nyopir karo batin kok gek ning jok mburi enek wong wedok rambuté dawa. Gek karo menteleng karo muni kok piyambak to iki. Ngono ki aku ya wedi, Pak. Nggih. Ngono ki aku buka pintu bismillahirrahmanirrahim tak tutup jebret wis zikir astagfirullahalazim. Ya Allah selamat kau mahyu berkate utuh. Niku barokahe wis ta sampean sing sregep zikir. Ngoten lho, duwe anak kuliah nang Malang, saiki dalan raya wis kaya ngono kae le, sing hati-hati, gak usah kesusu, lesane zikir. Mergo wong zikir iki dijaga dilindungi karo Allah. Dan tenan Pak Lurah iki sok ben aja pisane iki sok ben nekakno neh ben barokah Tugurejo ngono lho yu. Yo. Zikir. Nyapa to mulih kok acara istighosah timbang lamun mbok ya astagfirullahalazim lho kok petuk kancane yo nyapa yu aku dhisik astagfirullahalazim yu aku gak mampir lho ya ora apa-apa astagfirullahalazim yu bareng ora astagfirullahalazim ngono lho yu man-man lisane kuwi lho
Arep turunnya apa tuh dadak mikir BRI iki. Wanya nyaur prayo nyaur sallallahu alaihi Muhammad. Terus sampai sare Pak, engko lek sampean bablas sedo iki lho sing darani husnul kha. Ngono lho, dadi zikir iki dikulinakne ben dijaga karo Allah. Aja kaya wong-wong kuwi gelem zikir lek enek lindu. Wah, nek lindu sak tuku rejo la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mosok lindune kalem zikir kalem la ilaha illallah. Lek kok lindune mandek lek kok mandek to. Kuwi jenenge zikir cap lindu, gelem zikir lek enek. Enek to ning tuku rejo wong model ngene iki. Ata wonge ketoke ya seragam kok. Seragamnya putih toh. Aku ya roh lek kudunge ku ya rong lunas aku ya ngerti kok. Zikir Pak nggih, istighosah nggih. Wis ta desa Tugu Rejo ki pokoke jek enek tahlilan, bar salat cik wiritan, kok cik gelem istighosah barokah. Mergo azab Allah tidak akan turun selama masyarakat iki cik sregep bolak-balik tak atur Indonesia ki barokah. Mergo akeh wong zikir. Indonesia ki ribuan pulau, ribuan suku, ribuan bahasa Pak. Loh Masya Allah, ki lampune kok mati urip mati urip. Ki mau kula pas mangan ki ya mati golek kerupuk ya ora temu. La ilaha illallah. Tenan sumpah iki. Lah kan makmu juga kerupuk sitok yo. Tetap deleh terus baru listriknya mati. La ilaha illallah ning di kerupukku ki ngono. Ya Allah tak golek. Ya Allah nyapa kok mutah mati Masya Allah. Terus akhirnya tak enteni terus makan rada adoh to. Apa ning daleme Mbah Yai? Oh Mbah Yai Bakhri anak ndruwone. Bu zikir nggih. Ugi yang mulia Mbah Yai Bakhri lali niki wong kang kagungan pondok pesantren Al Khusuk. Mula ayo wong sampai ulama ki dawuh wong ki lek pengen husnul khotimah konsepe sitok malakah bizikri. Malakah ki melekat, malakah ki membiasakan. Wong lek wis malakah lek ora zikir ra penak. Wis malakah kok Pak. Malakah ki rasikhah ning jero atine wis buat tenan. Zikir kiai-kiai sepuh mbiyen sampean delok astagfirullah. Astagfirullah. Enten kiai niku Pak karo jagongan iso zikir. Saking pundi? Saking Cirebon. Alhamdulillah. Badhe teng pundi? Ziarah Wali Songo Yai subhanallah alhamdulillah. Ono ki iso karo anu ngono kuwi. Terus lampune mati. Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Engko murub alhamdulillah. Wong biasa awake dhewe iki listrik mati no sak Tugu Rejo padha yo. Basa murub ya. Manjen ra kulino zikir ya ngono kuwi. Kok abari yo anu mati lho, joh mati ngono. Enek to sing dikabari mati muni ngono kuwi. Dikulinakne ngono lho ben engko lek wis kulino sampean engko lek mati ya nggawa malakah ki maknane melekat. Lah melekat ki iso ngoten iki mergo kulino ngoten lho. Arep maca bismillah, bar ma'am alhamdulillah. Jika kotakan makmi maca bismillah ora dibuka terus cocok kentaki wat bar ya alhamdulillah pedes mergo kulinane ngono kuwi dikulinakne lesane digawe ngono lho Pak ngumpuli bojo barang zikir dibukane ra maca bismillah malah wat bar ya alhamdulillah malah buaya itu kayak enak tenan. Bu zikir nggih dari istighosah nggih engko lek sampeyan kulino zikir ya mutul mar'u ala ma'asy alaih wong mati ki nggawa kulino lek wis kulinone zikir insyaallah kok sedo ya nggawa kalimah melu istighosah itu termasuk membiasakan zikir. Para hadirin hajate istighosah ya misda sekaligus memperingati Isra Mi'raj. Isra Mi'raj niku biantar mendi titik eding dul wene pidato yalah waket tau dirane cuh kere
Para hadirin, kalau kita bicara Isra Mi'raj sing enek ning uteke awake dhewe niku bicara tentang salat. Padahal redaksi Quran mboten enten hubungane Isra Mi'raj karo salat. Kanjeng Nabi di Isra niku, di Mi'raj niku diunggahne nang langit 1 2 3 4 sampai teko Sidratul Muntaha. Itu tidak ada hubungannya salat. Nyapa Kanjeng Nabi diunggah nelang langit linuriyahu min ayatina. Kanjeng Nabi harus didudui kebesarannya Allah. Lah nyapa Kanjeng Nabi pengen didudui kebesarannya Allah? Nggih, mergo Kanjeng Nabi susah. Kanjeng Nabi susah karo Allah terus dihibur di Isra Mi'raj ning lho Pak. Lah Kanjeng Nabi susah mergo apa? Siji ditinggal Pak Li'e namine Abu Thalib. Susah ditinggal pamane. Weleh ditinggal pamane kok susah. Yu pamane Abu Thalib beda karo pamane sampean. Abu Thalib karo Kanjeng Nabi ya Allah sayangi ngalahne putrane dhewe Pak. Wuh sayang. Ora pamane sampean belas karo ponakane ra sayang. Nyeneni ora tau nyangoni. Bodho ngono ku ya gak mara diseneni, tapi lek mara ya ora disa. Iki pamane awake dhewe, lek pamane Kanjeng Nabi mboten. Lah pamane Kanjeng Nabi karo Kanjeng Nabi suwayang, Pak. Ketika Rasulullah memperjuangkan Islam, menegakkan Islam, wong kafir Quraisy ora nek sing manu ganggu, Pak. Mergo enek figur pamane jenenge Abu Thalib lho. Abu Thalib itu sosok laki-laki yang disegani, dihormati di tengah kehidupan masyarakat Quraisy, Pak. Kanjeng Nabi negakne Islam, ngomongne Islam, gak enek sing wani menging sungkan karo Abu Thalib. Mula akhire wong kafir Quraisy ya jegek, Pak. Bayuh lha iki Muhammad kok ngomongne Islam terus, isu-isu wong kafir entek iki. Kabeh melu Islam. Lek wis kabeh melu Islam kok aku lek merjuangne apa lek aku dodol berhala iki lah ya terus bangkrut aku. Wong Quraisy niku susah karo perjuangane Kanjeng Nabi. Mergo lek wong umat kabeh wong kafir Quraisy mlebu Islam, gak enek sing tuku berhala ngono lho, Pak. Lho nggih. Mergo Kanjeng Nabi dawuh, kowe aja nyembah berhala. Uzza karo Lata ki duduk pangeran. Pangerane awake dhewe ki Allah. Padha melu Kanjeng Nabi, melu Kanjeng Nabi, melu Kanjeng Nabi, bos-bos berhala ki susah, Pak. Mula tak aturne manusa ki lek wis kecoba urusan bisnis wis. Tenan ora wong kafir, ora wong Islam, wis sami ugi sami mawon, silit babi dientuk. Lho nggih manusa ki lek wis kena coba usaha. Lho jane wong kafir niku jane atine iki ya nampa lho. Kula maca-maca buku niku. Atine wong kafir niku jane nampa, Pak, karo risalah Kanjeng Nabi. Tapi kalah karo aku golek melu Muhammad, terus aku nyambut gawe apa? Lah terus aku melu Muhammad kudu tak guwakno bisnisku iki biyo, lah terus aku madiang apa? Jadi wong lek kecoba ekonomi wis agamane wis melu rapuh, Pak. Mula Luqman Al-Hakim pesan, ya bunayya istaghni bil kasbil halal anil faqri. Hei anak-anakku tenan pesenku, kowe kudu dadi wong sugih dengan cara yang halal. Lho enten apa Luqman Al-Hakim? Wong ki lek melarat kecoba perkara telu, siji wa dha'fu fitini, agamane rapuh. Wong ki lek wis kecoba ekonomi ndak patek kenal halal haram. Wong iki lek kecoba ekonomi duwe semboyan, golek barang haram angel apa meneh sing iki lek wis kecoba ekonomi wong yang agamane rapuh. Ya tenan. Kiai kecoba ekonomi, jadi takmir masjid iki duit bendahara apa bendahara kuwi, dadi bendahara masjid lho kiai. Entek kok duite. Tenan nggih hati-hati. Lho nggih Pak, wis wong lek coba ekonomi masyaallah. Wong Selapura ki enek wong alim, Pak, alumni pesantren maca kitab pinter, Pak. Bakul wedhus. Lha ngono iki tangga kula adol wedhus muni seminggu ki dadi 7 sasi kok. Ya ngono kuwi kiai lek wis kena ekonomi ya dadi lecet.
wonge teko wonge madhep ulon wonge nyekel mik yo tenan wong wis kira coba ekonomi wis tenan mula sugih iki tapi dengan cara lho tenan nembe geger-geger PBNU ki jan lek Pak Yai Said kan mergo urusan bisnis toh. Lek Pak Yai Said dawuh iki mergo urusan tambang iki lho. Balekno ae. Lho tenan Pak. Lho wong top-top tok iki. Goleng nek urusan tambang. Lho wong top-top tok geger iki saiki wis akor neh. Memang perkara uwek lho iki. Tenan yo tenan